Maka menawi wonten dereng sing dereng muni nuwun sewu njenengan ngajiros nggih. Nggih. Nuwun sewu dumateng para sedaya khususipun dumateng para sedherek ingkang manggen wonten lingkungan lekok iki para sedaya dipun aturaken wassalam menberki sedaya dipun sembataken panglujeng ugi sedaya kapurenesane kajatipun tiyang ngrekok ingkang ngawontenaken bersih ing dinten menika. Mugi-mugi sedaya tansah pinalujeng awit dinten menika ngantos sak pengajengipun sampun mangke alangan satunggal menapa. Lan ugi casang semoga malih anyakalane anggenipun bersih lingkungan ing dinten akad paing menika mugi-mugi tiyang ingkang ngawontenaken bersih menika tansah pinalujeng awit dinten menika ngantos sak pengajengipun. Ugi cas brokah senen brokah bumi saparipun bata meniki ugi brokah ibadah sabet-sapanipun piyambak-piyambak sabet-sapun sak klebete griya sak jawine griya. Prawotes brokah mekaten mugi-mugi sedaya tansah pinalujeng wilujeng awit dinten menika ngantos sak pengajengipun sampun mangke alangan satunggal menapa. Ugi cas brokah pucakan ke anyakalane badan kula tuwin sederek sedaya ingkang ngawontenaken bersih ing dinten akad paing menika mugi-mugi sedaya tansah kuat samet wilujeng sak moga malah sak tangi tilme wilujeng awit dinten menika ngantos sak pengajengipun sampun mangke alangan satunggal menapa. Ugi casomat mulih menteri. Casomat mulih menteri cekal bakal dukung lekok ugi casomat mulih menteri malih. Dumateng para wali, para nabi, para mukmin, para ulama lan ugi casomat mulih menteri malih anyarengat anggenipun ngawontenaken bersih ing dinten akad paing menika mugi-mugi ingkang ngawontenaken bersih ing dinten akad paing menika mugi sedaya tansah slamet wilujeng sak warganipun sedaya awit dinten menika ngantos sak pengajengipun. Ugi ngwontenaken sedekah sekul suci lan cari. Casomat dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam saking putra miwas kabatipun daya. Ugi kadamel sedekah anyarengat anggenipun bersih lingkungan ing dinten akad paing menika mugi-mugi tiyang sedherek ingkang ngawontenaken bersih dinten akad paing menika sedaya tansah slamet wilujeng sak warganipun daya awit dinten menika ngantos sak pengajengipun sampun mangke alangan satunggal menapa. Ugi tebual lalu ngenapusi beritanipun kula tuwin sederek sedaya ingkang ngawontenaken bersih ing dinten akad paing menika mugi-mugi sedaya tansah pinalujeng sak warganipun daya wilujeng awit dinten menika ngantos sak pengajengipun sampun mangke alangan satunggal menapa. Ugi menteri keleman tuwin kupat luar ya anyakalane anggenipun bersih ing dinten akad paing mugi-mugi menonton ujar ketalipan saged keluaran ing dinten akad paing menika ingkang ngawontenaken bersih dinten akad paing sedaya tansah pinalujeng sak warganipun sedaya awit dinten menika ngantos sak pengajengipun sampun mangke alangan satunggal menapa. Ugi cah nyambung tuwuh tohaipun abedang lan tumitah dumateng kula panjenengan sami. Mugi-mugi tansah sinambung slametane sinambung rejekine sinambung awit sak pengajengipun sampun mangke alangan satunggal menapa. Ugi anyiram tuh badan kula tuwin sederek sedaya ingkang ngawontenaken bersih dinten akad paing. Mugi sedaya tansah tuwuh keslametane, tuwuh rejekine, tuwuh awit sak pengajengipun sampun mangke alangan satunggal menapa. Ugi nyambung tuwuh nyiram tuwuh anyarengat anggenipun bersih ing dinten akad paing mugi-mugi tiyang kang ngawontenaken bersih ing dinten akad paing sedaya tansah pinalujeng sak warganipun sedaya awit dinten menika ngantos sak pengajengipun. Sak pengajengipun sampun mangke alangan satunggal menapa. Ugi sekul punar sejodo jemukaken tunggembal lami pinanggih tumbal enggal. Mugi-mugi dados manunggal dados nyawiji mugi-mugi tiyang ingkang ngawontenaken bersih ing dinten akad paing mugi-mugi sedaya tansah pinalujeng sak warganipun sedaya awit dinten menika ngantos sak pengajengipun sampun mangke alangan satunggal menapa. Ugi ngontenaken semalih bujang mas nggih anyarengat anggenipun bersih ing dinten akad paing mugi-mugi tiyang ingkang ngawontenaken bersih ing dinten akad paing sedaya tansah pinalujeng sak warganipun sedaya awit dinten menika ngantos sak pengajengipun sampun mangke alangan satunggal menapa. Ugi jeneng rondakan satuen pulau gimbal pulau grising nggih nyadongi sekathahing kala kalaning dinten kalaning wuku kalaning sasi kalaning taun windu pramila cadongi mekaten mugi-mugi sedherek ingkang ngawontenaken bersih ing dinten akad paing sedaya tansah pinalujeng sak warganipun daya awit dinten menika ngantos sak pengajengipun sampun mangke alangan satunggal menapa. Apa sing urung
kaya ya wis bacaane. Ugi sada kangge sampun tujuanipun sederek lingkungan Glegok mugi-mugi anggenipun bersih ing dinten akad paing tansah pinalujeng sedayanipun awit dinten menika ngantos pangajengipun sampun mangke alangan satunggal menapa tinebih naos ing Pancabaya Gedha Recana saking suka sakit caket dumateng kalujengan denten menawi wonten kekirangan utawi kelepatan ingkang kula ngaturaken mugi Gusti Allah tansah paring pangapunten. Menika sampun dicetan kajate mugi kabenengipun recananipun sedaya kemawon kula aturi bantu pandonga kabul.